Mbak, nek men cepet gedhi iki dikapake to, Mbak? Iclik. Apa kudu kon iclik to, Mbak? Apa ora ana cara liyane? Iclik, Mas. Nek maune cilik langsung dadi gedhe to, Mbak? Dadi langsung kon iclik. Iclik. Lek bolak-balik kowe iclik ya toh. Terus-terusan ya patah tulang to boyoke. Kan diremes-remes to ya. Kok gedhi suwi-suwi gedhi. Bola-bali diremes ya malah dadi gegeden to, Mbak. Apa bedanya bodrek karo kowe, Mas? Bedanya bodrek sama saya. Apa? Oh, bodrek ya obat. Nek bodrek iku nambani lara sirahku, lah nek awakmu nambani kangening atiku. Bayo. Oh, saiki apa bedanya son karo wong wedok? Oh, bedane son karo wong wedok padha-padha iso nyuwara. Salah. Lah piye to? Lah nek son iku ya, Mas. Ya Mas kok ya. Piye? Son iku yen diragati, ketok apike, ketok jembeng glure. Lah terus nek wong wedok diragati lah ya dipek kancane. Yen tak kira Iya, Mi. Bojone Rika kan lemu ya. Iya, siapa sih bojone Nyong? Ya Nyong saka maning sih. Oh, iya ya. Wong takon muli ora. Takon apa, Mi? Keuntungan de bojo lemu apa sih, Kang? Menurut Rika? Ya akeh lah keuntungannya de bojo lemu. Ya kan Rika sih ngerasa kenal de bojo lemu. Pengen ngerti. Oh, kowe pengen ngerti. Ya, ring sepisan. Sing sepisan empuk. Itu Iya. ya anak genah, Kang. Ya Rika bojo bertahun-tahun karo Nyong kan ora tau tuku kasur. Iya ya, ngirit. Buju. Ngirit kan? Iya. Jangan sing kepindo. Sebakarnya kuat. Oh, sebakarnya kuat. Iya. Saking kuat Kang. Lain yang diumbulu-umbulu nang Rika ora lara boyok mbok. Katria. Tetep kuat kan? Iya. Terus yang ketelu Jalukan. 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 Iya. Siapa sih tukang jalukan? Oh, elah. Nyong. Iya. Supaya kuat Kang lah. Nah iya pokoknya senengannya jalukan ini yang dhuwur. Tulisin. Isin terus apa? Kita mau senang gak Nyong jalukan? Seneng lah. Seneng ke. Ya Yusiki. Mau lah. Sapa sing kepengin duwe bojo wong ngapak? Nyong biungnya. Ngesuk nek bojo Ya. karo wong ngapak, Lah kepiwe sih wong apa? rasane Rasanya kepiwe? Blaem-blaem. medok banget. Mas sinten, Mbak? Proborini, Kowe dalem saking Sidoarjo. Oh mriki mawon. Yo, Kira wani. Remenane napa, Mbak? hah? Remenane napa? Badok. Kuwi aja. Bali mengulon ana gudhos koetan tinulak bali mengetan. Amin. Allahumma kipakipu berkat gede bagianku kowe ceker aku gulu kowe endas aku pupu kowe usus aku brutu. Amin. Allahumma kuntul buah gudangan ana gedang ana endok ana iwak babar blas ora ana. Amin. Allahumma wabil ngambiyai wa